Yo! Sabdane Sang Bagus Miarjo
Ki Miarjo nyepeng dupa, nyepeng dupa dipun suwuk utawi dipun sebul. Nyanyuwun dumateng Gusti Kang Karya Jagat, nyanyuwun dumateng para padepokan-padepokan ingkang sampun dipun soani. Tembang menika dipun sebar mancing dumateng prajurit. Yo, yo,
mateng orang luhur sepatu manjing mateng kurungan masuk adep dening Ki Dalang Setyo Turungga ingkang sampun dipun adep dipun sembah dening Ki Dalang Setyo supados nrasuk dumateng turungga menika dipun gebyog dening Ki Dalang Setyo marang lembut wangsul dumateng asal-asal